Nuwun sewu. Kula arep takon sithik babagan tembung macapat. Tembung macapat yaiku puisi tradisional Jawa sing nduwèni 11 jenis. Lan nggambarake keuripan menungsa saka lair nganti mati. Nah, iku mau tegese tembung macapat. Nah, kowe padha pengen ngerti fungsine ora? Sapa sudah tembang Majapahit durung mesti. Nanging diyakini muncul ing pungkasan jaman Majapahit lan dikembangke wali Jawa kanggo sarana dakwah Islam. Majapahit nggambarake filosofi bangsa, saka alam roh nganti tumpuk ilmu. Saben jenis tembang duweni gambaran tertentu menungso. Nah, awak dhewe arep njelasake salah siji tembang Majapahit yaiku Durma. Yaiku tembung macapat sing nggambarake fase wiwit mundure menungsa lan donya saka luwih akeh durma utawa sedekah marang wong liya. Guru bacane ana 7, guru wilangan lan guru lagu. Ing ngisor iki